anu Dik Nur Adista sik wae ya. Apa? Ya, Kusuma Wijaya. Wijaya. Keluarga dari Jogja, terima kasih Mas Gondrong ini ternyata Pak Dini atau Ome pengantin nanti nggih, matur nuwun. Diaturke engko ndak tekan Jogja, was pengin njaluk lagu MC-ne ireng kae dikai lagu aku ngono. Aku no yang mau. Ireng sing penting sehat. Sehat, nggih to. Nggih. Putih nek ora iso golek duit ya padha wae. Nggonku ki wong putih malah penyakitan. Ndang apa? Keputihan. Kuwi beda. Ya apa kae? Ora iso. Nggih, nuwani pamundutan lagon saking sinten Kang Mas? Mas Parmin atau siapa Mas tadi? Parmin. Yang dari Jogja. Ini yang dari Jogja. Pak Deni pun atau Omi pun Mbak Manten. Oh, ngaten, Ya. Nggih. Langsung dikasih Kusuma Wijaya. Ternyata di sana sudah memonitor YouTube-nya ya. dari siang langsung hari ini. Betul sekali. Bojoku tak WA mau. Ngapa? Piye? Tak WA piye? Aku mah lagi lipe aku ngono. Lagi live mah. Terus iki kowe golek kota ngono. Gowo jagung ora ketang pira aku. Iki wah bojoku wis nonton. Kon ngenduk apa kepiye kan bojoku? Ayo tuku kota kuwi mau. Oh, tuku kuota. Jagungnya diijoke Tuku kuota. kota dadi gegeran kok dari tuku kota lan digawanmu tak ngomong. Ki terus apa sing digawa? Ya kota kemane tak goleki ra ketok. Wong Ya mangkat ning gawa jero. jagung mulai gawa Kota. Aku masaku angel men iku. Eh. Diaturke ya, Dek. Nggih, ada Kusuma Wijaya. Ya, Mas Parmin, Jogja. Oke. Bila Production. Ada Akam Indonesia. Semi Puspito ing Taman Sari manung sung wengi kalawan bulan nindakari ngapa
Om Parmen. Kusuma Wijaya. Om Parmen yang Dari dari Jogja. Om Parmen yang Ya, dari Jogja. Yogyakarta. Mas Terima Parmen kasih. kepiye Lah to? yo Parmen karo dadi permen. Oke. Boleh-boleh nek wong ngantuk. Ora apa-apa diaturi kok seni Nggih. ora kaya seni nek pas enek Lah iya. ya wis ora kaya seni dinikmati dan disyukuri. Nggih, sampun Oke atur Bapak Ibu sewadul. tamu undangan tasnya Wiji sesarengan dalam terencang wonten ing Dela Production.